tuamu pangkat aku rekoso uripku wis mulya iki wis wancine kowe ditauke karo priya bagus sing padha supiye ora nyono lan ora lakewo yen sliramu teka palakrama srengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge kaya ngene rasane wong ora duwe tresno tenan kok anggap sepele srengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge esuk tembe sorene dadi dele tresnamu abang-abang lambe kuwi piye mula aku lak kondo aku ngenesno tanpa pondo donya Joko mlarat wong tuamu pangkat aku rekoso uripku wis mulya iki wis wancine kowe ditauke karo priya bagus sing padha supiye ora nyono lan ora lakewo yen sliramu teka palakrama srengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge kaya ngene rasane wong ora duwe tresno tenan kok anggap sepele burung-burung wis medeni wong lho. Wah, orang go kabel itu boleh. Ayo, alah. Ada apa? Cek. Aja ngono ke ta, Mak. Udu, tuh. Beda. Wis dipinyak apa urung, Pak Go? Wah. Wah, aja kuwi. Ban kuwi. Cek. Bisa meset ra? Oh wis muni kok. Endi? Hati-hati, muni. Hasap. Oke. Man, kowe kok nang kene to, Man? Age kok teng pundi? Korane tempuran. Sapa? Biasane teng tempuran kula nyenan. Man. Kowe nang tempuran karo man nek keburung mawe kowe. Ijin katakan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu dumateng sewu para rawuh wonten ing pundi mriki nggih? Gesian nggih, gesian. Jeglo. Halo. Semar Prono. Semar Prono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dumateng Pak Dusun Gesian. Gesian. Gesian? Ngendi Gesian ngendi? Luar. Ngeluar, Pak. Aku mau kesasar ya, Jul. Nanti. Tuano le makat. Wah, iki
cerak nang gesian keluar, jebule gesian tempel. Ya edan kuwi ngopo ngubur nang gesikan iki. Dah mungkin edan kowe. Kowe wani ra kowe. Rasa ngompor-ngompor kowe, Dut. Mbok ngilingi kowe iki, Man. Isah sing nggone aku lho. Kok dadak. Kowe iki iso kok sing Sabuk kemiki mawon kok. kowe. Mak iki ono wit gedang to, ono piro kae jane. Nek gedang kepok kira apa-apa apik. Heeh. Sakno dini ngemplok. Nek gedang raja, Apa kuwi? sajane wong mati kowe. Aku gedang patilan wae. Oh, patilan kowe. Berarti kowe yo selingkuh. Kok iso? Ha matel karo rene. Ora. Ayo apa patilan kok. Tendil sungut po. Ayo sungut. Ya dungake Mak Endang, muga warga ing Gesian. Nggih. Paling ono bekas waras, selamat paling ono panjang umur. Amin. Nih sedaya kawedat mriki amit-amit nuwun sewu. Derek nyahibur, ngamen. Wong kene iki ana kesenian campur. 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 Lek Lukman ya bendina campur kok. Endi? Campur Kuwi tanggane. campur bawur. Pak Go, Nun, iki ning ya didongake. apa? Sing Iki Iki kok- acarane bengi iki menempuh bentuk baru. Wingi ora helm saiki nggawa helm. iki sing supet endi to? Sing supet iki udu anak aku iki. Anakmu kok. Ya didongake sing supet. Ya tak tengake muga-muga dadi Endi sing Kae lho. Ndi? Sing supet. Jal dilaki Pak Go. Rene, sing supet tak tengake rene kowe. kene le. Rene le. Bopong. Bopok. Isa sung ora. Iso loro Pak Go ora ngawur wah. Gendelen ngo. Ya. Tungake iki sing Dik, jenenge sapa, Dik? Oh, Gilang. Gilang. Muga-muga- Pegele ilang. Muga-muga Dik Gilang dados solare ingkang soleh. Amin. Pinter sekolah. Amin. Pinter ngaji. Amin. Aja kaya Pak Teguh. Heeh, kok celeng. Cilike mono ganteng, gedene kok celeng. Kowe apa? Celeng. Ireng, gagah tur. Ireng ganteng. Nah, ganteng ya iki. Aja dadi cah nakal ya, Le. Kowe mitungane sapa ya? So nek dadi polisi, apa tentara, Aja bedili tanggane. aja pendidikan, aja ngene tanggane. Wong tanggamu ya kene iki makmur. Kelas piro, Le? Kelas 5, mosok cilik kelas 5. Ndeloki kupinge kok. Kok diambung piye to? Hati-hati lho kuwi Le. Tekan kemah melentung. Oh, Sik. berarti sik, aku Piye pegel. kowe? Muni piye? Muni piye? Man. Gilo. Nek wong nek glethe wong wedok, ning ngarepe ana anjing-anjing ngene iki mesti ramin. Sing mlentung apane? Maksudnya iki nek kena lingiran iki melentung. Untumu kuwi. Go. Don. Iki ana penonton sing nyuwun nak menawa sik nemokke kunci bit bandole dompet. Dompet isine apa, Kok kake panitia apa ning panggung kene? Ya siarke bae. Oh, anika sampun kepanggih alhamdulillah. Alhamdulillah. Oh alah, sing tak demlokke Mulane bandoli aja dompet, Mas. Apa to, Pak? tabung gas. Kok bandul kotang. Nanggon kene Mas pun kepanggih niki. Aduh. Yo, Ya terus ke Pak Go. siap. Nun. Nyawer po. Yo nang warga Gesian kene padha golek ngelmu. Yakin sampe ning kene golek ngelmu, Pak? Saya golek ngelmu. Golek wangsit kuwi percaya. Wangsit ke gelo. Kowe rene. Tak cepet yo iki mut. Burongot silite kemrutuk. Ya pi. Jajal ngadeg iki lho Basono. Iya kok panas. Pak Go, Pak Go. Yun. Aja ngono, Pak Go. Sampeyan kok nang omah ra iso tangi kapok. Ya oke. Amin. Lukman Wedding leboke kono. Kowe dong aku arek berarti ya. Ndang kowe sore melu ndekku yo yo. Napa? Nang kidul desa. Piye? Patul telake cangkem iki. Ngelmu iku ayo kaya Ngalamu iku ayu kaya widodari
ndang suari urip mulya mulya kaya ndang suari yen ten jatuh rantane mari yen ten turun moga swarga milangkari yen ten turun moga swarga milangkari ngelamu iku ayu kaya widadari urip mulya mulya kaya ndang suari urip mulya mulya kaya ndang suari yen ten jatuh rantane mari yen ten turun moga swarga milangkari yen ten turun moga swarga milangkari Ya. Surya Kawedar Stenar tekan main tekan Lampung. So tanggal 31 kita iki nang Ngawi. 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 Sangu segora. Sangu sego apa ora? Ah, kek nang Lampung sang sego mah segane aye tau kaliren ya aku. Kayak lancar nang Bali. Sama Pak Jono kae ya mangane enak nang Lampung kok jebule tak terus segone ayit. Oh sampeyan tekan Bali barang. Sapa? Sampeyan. Aku mingungak. Ini ya Allah. Alhamdulillah sekarang Alhamdulillah. apa iki? Surya Kawedar wis tekan Bali, tekan Lampung. Sesuk taun iki terus iki nang Ngawi. Nang Ngawi. Nek dadi Nek wong arep ya nyanyane nyakmit e. Kale ya nang kae Lampung nguang suwe jurune 21 meter. mau bayaran 5 juta. Sapa? Sampean. 5 juta mbahmu ki bar kuwi. Ini rapopo ngibur masyarakat. Ayo. Tekan Lampung. Iso nggawa tekan kesenian Kediri. Magelang tekan Oh, Lampung. ini kesenian paling tua. Paling ya nomor loro le tuwa. Nomor loro le tuwa. Aja tua-tua banget kan lho. Kamu kayak Pak Jono spoil kok. Zamane pinjile Pak Jono Dayak. Jenenge Dayak topeng ireng. Bojong Bojong mendut. Terus Tok songo. songo topeng Kawedar. Ah. Topeng Kawedar ora mung tok songo lho. Ngendi? Nggone kae mau nang kono mau. Blegeder mau. Blegeder mau. Bleguduk ora blegeder kae. Iki wingi aku nusul gawe brak rene Terus pundi, Pak? liwat dalan ki ana meni tambal ban 50 meter ki ban andong mbok kereta. Wah, ini tak ban 50 meter ini ban berbuser. Oh, Gune mendeng. 50 meter ki kok Yuk iso. ban kok 50 meter ya. Ayo, kita Kilo. apa lho. Nah, nambah ki 50 meter. Blegeduk. Sebele mendeng. Aja ngono, Ndeng. Pak. Apa? Aja ngono ning kene. Apa? Aja Pak Mendang, Pak Eh, Mendeng wae. Sambel, Mak. Yo, Yo. ada apa enggak? Gerak. Ada apa? Mangsa kaya tun, mangsa kaya. Ayo masak ilatun kuwi lho, nek masak nek kayatun, masak kangkung. Nek kuwi mangsa mendeng, mangsa mendeng, mangsa mendeng. Sapa? Tidak mendeng tak mut kok. Mafailatona mafailatona mafai Assalamun alaika alaika ya minal anbiya ilaihi Mafailatun mafailatun mafai Assalamun alaika alaika ya minal anbiya ilaihi Mafailatun mafailatun mafai Assalamun alaika alaika ya minal anbiya ilaihi Mafailatun mafailatun mafai Assalamun alaika alaika ya minal anbiya ilaihi Mafailatun mafailatun mafai Assalamun alaika alaika ya minal anbiya ilaihi Kok Siti? Lali yo. Nah, lali apa sih latihan?
Pemuda dusun. Ayo ora apa yo? Aku lagi Udu. ada muka gerak. Yen mula. Oh. Ya Mas Yo, lila. Aku lali lila. Lilo, nadanya sepir. Lila tiku. Kowe ngunek aku monyet. Ora aku maksudnya iki lek kaget ki spontan ngono lho. Wani ini ngunek. Ayo teman. Lilat. Iki spontan kok kontan. Nek kontan iki bal-balane aku ndelok bal-balan aku saiki ora patek seneng. Aku Nek pripun wae to? Aku senenge delok kotang. Ah, iki wis weh. Tobat iki Pak Agung iki. Ndelok bal-balan iki nanti Ayo, setengah Mas. jam. Wes ora. Lah, Iki nunggu gule ra ono Endang. lah wong nyen boten gol. Yo, Ya durung wektune gol. wes. Apa? Lilo. Lho. Pak Endang ajeng nembang boten? Apa isora kelingan. Arep ra kelingan karo banci kok kelingan. Celeng kok pancen. Aku dan celeng. Kapok. Sumpah janji mumbang marang aku. Sinar semita rembulan. Sawite tresnamu monggo. Wis nganti telung ketika nanging sliramu ora kirim warta nanging aku ragu mergo awe wis kepacut tresno.
bisa koncati. Hei, aku kan ngambung tahun 95 sebelum aku duduk kena gini. Pak. Wes, ngawur. Ayo we. Kowe mbak-mbake kowe ra mbok sondol-sondol. Ya yu. Kurang mah. Masya Allah, mbak tiba wajeng alah. Alah rapopo. Ngawur. Lek tiba ra bedino kok. Ya kuwi lorone ra sepiro. Heeh. Sini ra kira-kira. Yalah. Ngawur. Ame kayu ke meka plek rupane ayu tunglake pletek ku tau cabur perpis ketoke ayu kok ke bolinggis langkeng tak sawu mateng bapakmu mencambok Sik gledek iki sikile sapa Pak Teguh? kuwi sikile kuwi peloh Sikile endang. sikile ndang pletek-pletek Sebada Ora, ya. iki nek endang rameng sikile kok. nah padha eling tuku jadah campur ongol-ongol ayo ngibadah ning watu congol nun gentong kebe akeh lumute bokonge gedhe Apa Pak Go? Pak meneng wae. bongkong gedhe oke lemute Ketok. Ketok. kita aja bibir Oh. Kok dadi ir wong burine e kok. mangkok semang-semang kudu taklok plerak-plerok wong lemu ra iso ndodok aja ndodok yu aja ndodok yen ndodok leboni kodhok Ya nek leboni kodhok ya ora to, Pak. nek kowe ngene pacarmu anteng pancene gendeng yen adus peteng mesti tak inceng banjur weruh Terus ngalor Iso-iso ayo ciledug apa kuwi? ciut Apa ciut? cilu bah Ciut. Pak Go ayo Pak Go. Yo. Iki engko isih ana klasikan isih ana. Ya. Ndas-ndasan celeng barang kok. kita pemuda Islam Indonesia ya oh Maidang tak SMP Apa? tak SMP sampun meh pecah Ngawur tenan kowe. apa Wes jan. ya cilok Apa kowe? Apa cilok? kowe ngerti cilok ora kowe Ngerti ya kuwi bakule akeh kalau wae. ayo dipangan kok yo Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk surga. Pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk surga. siap geser Maidang, geser iko ki liyane do bedigasan kok kemeng nggogok ngono apa? aku mrikon geser Apa? Ayo kan nyari bedigasan kowe gogok nang kono kok. Lah kan aku wecu nginget wae. Bagus. Geser ngono tok. Kan geser kono apa piye? Wah. kamu nih Pak Jitu ngene iki Pak Jitu ora nang kene tuku ceo sak botol simbah turu kita kondalan Kon ngendi? kondalan Oh, kon. Kuwi mlengsang ning sewe kuwi. ayo nih tuku ceo sak botol simbah turu kita kondalan Jopi. Nggih.
Wis Lah, mulai. Apa lagi? Anu, bapak-bapak. Tapuk kuwi. Kaya apa wae? Pramila monggo monggo para rawuh sedaya samiya ngutini ilmu agami alesan tumugi pati tiyang gesang wajib nampai dawuhe dat kang suci dat suci. Hei, Wes. Pramila suci ngene kok Madrid. Aduh. Gek teles. terus dasmu. Ya. Napa? Apa, Lek? Jalan lagu apa? Oh, ngawur deng kowe iki. Mandeng. Oh, lagu apa? Tak turuti. Turuti putih. Ini ora dadi. Ini dadi aku mumet. Wong menyane ra ono. Yo. Tut puri handayani ngentut buri bebayani. Oh, turi putih to, kami tut puri ngono. Iya. Sarinande putri Sarinande putri suri pujaan sang dewi tiap hari seputri menari diiringi lagu Sarinande.
Ya ora medhatek ngono kuwi ndang. Cek. Kong, anda dira. Mbah ana bojone ra ndadi po? Iya. Sama makin. Ngawur. Ayo kita. Oh, ayo nek sikile rasane ndur tengen tok. Sikro nayopo hangayai karya prakaryan dengan projo kumragot sengko tancok tali wondo manunggal setyo jambak dinana sri swaran kumuro samya repokar songestu podo rawonya sang noto sajuru-juru ngayai karya Sikro nayopo ngayai karya pakarya nek raja kumregut sekut cacot tali wondo manunggal setya dampyak tinona sing swarane kumurut samya bekar songestu praja rawonya sang nata sajuru-juru ngayai karya Sikro nayoko anggayai karya pakaryan nek praja kumregut senggut cacot tali wondo manunggal setya jampyak tinona sing swarane gumuruh samya rebut karsa ngestu praja rawonya sang nata sajuru-juru ngayai karya Sikro nayoko hangayai karya prakarya ning projo kumragot sengkut tancok tali wondo manunggal setyo jambak dinana sri swaran kumuro samar bekar songestu podo rawonya sang nata sajuru-juru ngayai karya Ayo, awas. Ing sisih kidul tanah Jawa nunge ana segara kang nyata gedhe ombake kulon ora kendhat saben wayah ra ana dalma kang nyata wani sembrono Kreta kencana dadi titiane pasuryan dewa ra ana dadi inggih katon sumunan uga ana samade ranggar dewa bisa nyasekake Roro kidul Kanjeng Ratu ing kraton segara kidul Roro kidul kang jumeneng ing kraton segara kidul ing sisih kidul tanah Jawa
Kulung kumulung ora kendhat saben wayah ra ana jalma kang nyata ning sembrono Cono hati titiane pasoryan dewa ra ana kandinge katon sumunan uga yang semake ra angger dewa bisa nyeksenake nyi roro kidul kanjeng ratu ing kraton segara kidul Roro Kidul kang jumeneng ing kraton segara kidul Sompret, sompret, gempol nunggung Gendang rial ketipong Ngimpan punang loro tos lintro Selompret pelot Jarak kebrak nongkrang marake ngigat Macan mangap, megap, megap Bujang kantong kaleya tibat Bus cocok kagungan reyong Prasojo gawe gembira Mudale gunung lawu Katekan pariwisata Dina minggu muda mudiasa sonjo Balik ngambang ombang ombang Katekan grojogan sewu Jejel rial kang sarwa lumaku Jabil jinawil sarta mesem guyu Jamping-jamping tawang mangu indah tombo ati iku limbo ing warnane engkang kiyen maca Quran lan maknane kabeh pindho salat wengi lakonono kabeh telu wong kang saleh kumpulono kabeh papat petengira ingkang luwe kabeh lima pikir wengi ingkang suwe Ayo. Ayo. lamat bos katon pecane yen gombrong katon mancerot aduh wiragane
ira kembange apa mbok ira kembange apa kembang jambe dironce-ronce kembang jambe dironce-ronce rungokno pituture ben ra keton tempe mburine mbok ira kembange apa ing sisih kidul tanah Jawa gununge ana segara kang nyata di ombake kulon sumulon ora kandas saben wayah ra ana jalo kang nyata wani sembrono titiane pasurya dewa ra ana tandinge katon sumunan uga nyasamake ra angger dewa bisa nyasekake Roro Kidul Kanjeng Ratu ing kraton segara kidul Roro Kidul kang jumeneng ing kraton segara kidul sisih kidul ayat Jawa dumununge ana segara kang nyata gedhe ombake mulung ora kendhat saben wayah ra ana jalma kang nyata semono Kantono dadi titiane pasuryan dewa ra ana tandinge katon sumbunar uga nang semake ra angger dewa bisa nyasekake Roro Kidul Kanjeng Ratu ing kraton segara kidul Roro Kidul kang jumeneng ing kraton segara kidul
Kidul kae apa menapa la dewa teganane apa onde Jawa ayo para kanca taate agama pinuripe ayam tentrem muga mulya Kidul kae apa menapa la dewa teganane apa onde Jawa ayo para kanca taate agama ben urip ayam tentrem muga mulya ayo para kanca taate agama ben uripe ayam tentrem muga mulya Dadi ya